kang nandeng sengiting liya hayawan aku kowe lapo katresna ning mas wong ayu tak jaluk aja selek katresnan pancene tresno kuwi angke pacukan Pak Giono Mas arep tumeka ngendi katresna iki yen to aku sliramu ganti akoni senadyan donya orang bisa nampa bakal tak jogo yen durung kapisah ringkah kuwasa kaneng ati dong aku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggonku lelapo tresno datang kendhat saking sapa tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Mbak Arum semangat kakak Mas Andra tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggonku lelapo tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji RWS Production Fanzone Multimedia kita kasih sogok-sogok keri-keri ya mas yo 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 plak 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 kakaknya juga Mas Musti kandeng ati dong aku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggonku lelapo tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa
juga lelagon minangkani pamundutan lagu saking Bobo Giono.